Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Ketemu maneh karo Bu Hasana. Basa Jawa kelas 4 pasinaon 2 gladen 3 yaiku njlentrehake isine geguritan. Ing bab iki Bu Hasana arep ngomongake yaiku parafrase. Parafrase yaiku ngowahi geguritan dadi gancaran utawa prosa utawa cerita. Gancaran yaiku karangan. Dadi parafrase katindakake kanthi ngowahi susunan bait, susunan padha utawa bait kata dadi paragraf nanging tanpa ngowahi isine. Nalika nggawe parafrase, para siswa utawa bocah bisa nambah tembung ing geguritan supaya dadi ukara sing sampurna lan gampang dingerteni. Tuladhane utawa contone yaiku puisi utawa geguritan judule Sapu Sada. Jumat asri resik lan sehat. Cancut tali wanda. Nandur kebecikan, cilik gedhe bagus ayu. Ora mung padha gumuyu, ora tinggal glanggang colong playu, tumuju adiwiyata murih rahayu. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa, guyub rukun kaya sapu sada. Nah, geguritan iki digawe parafrase utawa karangan. Kaya ngene ya. Gawe parafrase Sapu Sada. Saben dina Jumat supaya sekolahan dadi asri, resik lan sehat, para siswa cancut tali wanda padha tumandang nyambut gawe. Kabeh nandur kebecikan, tumindak becik marang lingkungan. Nah, iki sakpadha iki jenenge. Sakpadha didadekno dadi sak paragraf. Iki jenenge karangan. Terusane, bocah cilik gedhe bagus ayu. Kabeh ora mung ngilokake, kabeh padha gumuyu gotong royong ngresiki lingkungan sekolah. Kabeh ya ora tinggal glanggang colong playu saka nyambut gawe, gotong royong bebarengan tumuju sekolah adiwiyata murih rahayu. Nah, iki paragraf ke-2 utawa padha ke-2 ing geguritan mau. Saiki padha ke-3 utawa paragraf ke-3. Semboyan cerah agawe bubrah ora payu. Kabeh bocah padha rukun agawe sekolahane santosa lan guyub rukun. Bocahe nalika kerja bakti tumindak becik marang lingkungan kaya sapu sada. Nah, kaya ngene cah contone parafrasene utawa karangane. Nah, saiki tugase bocah-bocah ing omah yaiku geguritan ing ngisor iki dadekno gancaran utawa dadekno karangan. Kaya contone tuladhane Bu Hasana yaiku judule geguritane Cangkriman. Urip iki kaya cangkriman, adu kaya ukara ing saben pangudi. Landhep mingis gawe miris,
Lan nyatane pancen akeh jiwa tiba jebrablah kewuhan ngoyah swarga lirwa bab kidung kamanungsan tembung nurani dicempalani wani munasika pepadatan tepos liro malah wani natas tampar gesang jare perintahe Gusti. Nah, geguritan iki bocah dadekno karangan utawa parafrase kaya contone Buasana mau sing judule Geguritan Sabusada. Wis paham bocah-bocah? Tugase bocah-bocah ya ditulis ing buku tulis basa Jawa dikumpulake dina Sabtu iki ing sekolah. Semene wae pembelajaran dina iki bocah-bocah. Buasana akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.